man ya, sing ngambil sekutu mang sing nyembah berholo mau hum ing andat tandingan-tandingan yakni berholo-berholo mau senenge modele piye bet takdime kelawan ngegongake walhudui lan apa iku hormat tunduk merunduk ndepndp ya cara manane ono unduk iku ndepndp Pak dadi dene ndepndp ka hubile kaya dene demene yang ngone Allah Subhanahu wa taala dadi Cintane iki tenanan bedanya yo ambe Allah yo tenanan. Imbang, padha. Engko ndang sampean rong karuan lho lah. <gum> Cintane dhek iki tenanan. Cinta sampean DPD. Iki sing iso ngrasakno wong sing biasa nang gone kuburane Mbah Danyang. Wah, wong nene gone kuburan Mbah Danyang sampean mlebuhe wane ki mlaku ngadek dug-dug-dug-dug ngono ki biyen wong-wong sing isek seneng Mbah Danyang lho. Mlebu nang cungkupi cungkup ya wani enggak ngaduk melebu terus biasa nih enggak mesti dek. ngono kok metuai kadang-kadang enggak -kadang wani mungkuri mundur tuh lawang lagi melaku nah penghormatan sing ini ini loh sing tidak bu tidak boleh jadi kecintaan yang menimbulkan penghormatan yang sifatnya apa takdim ya pengagungan be hudu sifatnya penghormatan sifatnya sampai merun merunduk sampai DPD DP. Oh, iku iku hal yang nyata terjadi ku Mbah Danyang itu. Iya, Tar. Wong-wong sing biasa ning ngono pasti mempunyai keyakinan seperti itu. Sing biasa lho ya, sing ahli ning ngono lho ya, nek sing biasa ya biasa wae, wong awam kadang malah biasa wae. Nah, aku ge memang ya ngono. Dadi iku tak aku. Mulane aku iso crita mengko Ketika aku mlebu ning nggone makane Mbah Mbah-mbah Mbah Mbah badanyang ngono gapangane badanyang aja mbah mba, liane kok ndak anu badanyang. Iku kaya sungkan, kaya kuwatir nek kleru, ngono Ya wedi, ya piye ngono. Dadi saking hormate gak wane mungku-mungkuri. Nih saya kira biasa. Assalamualaikum bang, oh, no. biasa. Assalamualaikum aladiar, biasa. Orang orang usah murah. Cuma kalau ada pada apa yang gue kuburan ngono aye, ya enggak sunai sandal dilepas ngono asal gak kuatir ono tunjuan gak kuatir ono ri. Gue termasuk sunai ziaro ziaro kubur. Lalu salam mendoa mendoakan. Ye, jadi dengan sifat apa memang merunduk ye, mencintai Allah iku dengan sifat takzim mbekhu hudu. Mencintai danyang lem danyange mbek takzim mbekhu hudu. Kahipilah kaya cintane mbek Allah. belum tentu kadang nek nggone masjid ora patek khusuk kok mbek Allah. Padahal Baitullah iku gene kae yo. Gg gg Selasa ketika datang nggone masjid dalam rangka taklim iku apa disugohi karo Allah nggih, Karo Allah datang pagi hari disukai pagi hari datang sore hari disukai sore hari Dia anggap tamu kita di hadapan Allah ning masjid itu tamune Allah Subhanahu wa taala. Wadhe kudune sopan sajane. Bahkan wong-wong sing duwe mbah ndanyang mba iku sopan ning mbah ndanyang bena masjid. Nang masjid rokok-rokokan, nang cekakan ning mbah ndanyang sing cukupe wani. Ora wani. Berarti di, cinta ndi? Cinta mbah ndanyang be Allah. Padahal zaman Nabi, zaman orang-orang musyrik biyen luwe cintane padha. nenggoni Allah yang DPDP, nenggoni badan yang yang saya kira enggak, nenggoni badan yang yang DP nenggoni Allah enggak. Nek masjid pencilaan, rokoan malah. Jajal wong wong seng seneng badan yang roko yang kongkong, nenggoni cungku pem badan yang rokok rokokan yang kono. Jagongan yang kono, ambek ngopi ngopi yang kono. Rawani, ya gitu? tak? Rawani. Iku kenyataan itu berarti ini menunjukkan bahwa mereka yang ke badan yang itu lebih cinta badan yang daripada Allah. Allah. bahkan dia lebih khusyuk ning cungkup timbang karo ning mas? masjid. Bahkan dia nek itikaf nek kono iku luwih suwe ning cungkup timbang karo ning mas? masjid. Ini sungguh sesuatu yang terba terbalik. Kenyataan lho <tosok> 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 kenyataan. Diseneni Kenyataan konjan nyata ngono -nya kan. Doae jalan. Ge gak wani. Heeh, oh, diki nah, gak wani ora sing ngleisi sapa. Sing penjagane ngono. isin be Allah ta mestine pencilaan kan ngono. Nah, itu. Wong ning gone cungkupe mbada nyang isungan kok isin mbada nyang. Nek gone masjid kok oh, kok ora padol wong jaman dulu sama-sama tunduk sama-sama tak takzim. Iku wong musing jaman dulu, wong musing jaman saiki. Mulane jarene Seh neng apa? Lebih parah musik jaman saiki. Say. Ning gone kaidah nomor Pak Ning kaidul <gup> oh, eh. Terus apa, -apa? Ya, bit e takdimi wal hudu'i ka hubillaahi kaya dene demene ning Allah Subhanahu wa taala padha kaya. Jadi ning badan yang Dayang dhe'e takdim, ning Allah ya takdim, ning badan yang Dayang dhe'e eh ndep Allah dhe'e ya ndep ndep. Iku wong musyrik zaman na? Nabi. Awak dhewe aja kaya, aja kaya wong musyrik zaman Nabi kaya lho ya. Asal dhe'e kesirekane gak sampai sirik akbar iku kok kaya. Kaya iku berarti ses is Islam nek sing kaya tok. delok-delok koyoke engko. hubim tegese kaya demene man lahu maring Allah Subhanahu wa taala.